jumpa. Sumre dan
Pindo kumbang hangat caping tawang kangkung peksi miper lain hawe kena mastu purnomo sidon hawe kena mastu silat meriwang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono sono sinawong lang lopes temasis tantun lambeng budo jinantur tutur tatilo tulo tulat merilap ting baratio minun sitongo pomapramnis koro karono giotun yang jaman buruo binarti tameng lalu tomangga tegap pasar ringgu bito kan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo maromo panggung panggung panggung-gung sangur wengkoto sebebyar dumadining wayang purwo berwakaning kondoli narik runtuting boso dengeng gunung musuh roso yang dinaraso yokaraus mulat sari rohang roso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilukoco jarwe busur nakup caing cari tulo becewus gemelar jurning pakeliran yaitu sejati namriksani pakeliran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri yang ngideri bawono purwatekeng duksino gilir kemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi lindu kang sarto abad
pedukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembiak dadyo padang ing kutu-kutu walma togo ubrun wonom yang brontoyo dadyo beranan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngasam rebawani jagat mungguin jagat witan duk mungup-mungup mungguin hanggerani wikir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katulis nombolak kanan kiri ngabang ismu jenar kapra bawah senari sang bang basonto tanung gu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasirin praban jono lenggat lenggut nganti oyo gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasi deni rorar sanggup oyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedute sinam bisa sendonan sesindengan mikul garulukune hanggiling rojo kayane samane honopi rembagan somoro wangi sangiwarko soyo dangu soyo inggil kator senari jagad pos katon melok deninging ke blapapat lor gitu hitam kulon senari jagad kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung para diri tatan ono yang kemadani kekuming pertapan kembang sore mapan wonten yang ngereng-ngereng ngargo katinggal gunung kendeng kegandengan gantane kaya ginaris urut kenditing langit linggak-linggok biru moyo lelumitan lam-laman lamat-lamat mulat mego petak kang amayumi geblat wetan moro pejaten imbang kilen pasabinan sisih ler winas tetan tegal miang aren-aren dini manglung mangidul ngungkang jurang anjuk samudro peksi-peksi gumyak mawurahan pating caruwet cacari wis mencok ing kekayon sinelo kumricik suaran ing pancuran lamun wancinjang sak gadu ing paningal pinajaran cahyo cayaning wangarko dat pating galep biar sunaring toyo gurujokan nenggi lambunging gunung meriku wonten kukusku mendeng anggondo menyan ratus garulo somolo tondo padewa aning brahmono ing kemedeng mangas romo budito ing kemenusi tengkawi sinanggit uleting boso tanah sanes kejawi pertapan kembang sore asramaning cantrik manguyu dejanggan indung-indung ulu guntung wismo-wismo winangun candi tinundo-tundo anut njek during pasiten payon sirep sirepan tinuwak cagak silo kartiko kinanjing silo perboto pinatek wesi sembujum yang brumundali madaning padukuan wonten wangunan katingal manjilo sarwo teguh sentoso wibowo tuh puniko kelengganing sang brahmono kegununganing pertapan kembang sore peparep sang begawan sabdowolo ya sang begawan sabdo jati nyotolamun begawan sabdo lo bentur tapani mateng semedine sidik paningale katarimo dewa kinemulan widodari berisah juga lengkap madaning pendapi kecerabaan pertapaning kembang sore sini bosan garing koro cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung yang ngambek-ngambeler belabar yaya samudro datan po tepi parantini mangi datan wonton yang jinaket pilenggai pun dining sang wiku dibyo kejawi amung cantrik kinasih nenggi pandito yang kendali soto begawan anoman sumamono satu yang randu gumbolo bambang ontoseno hijau yander melabar sanggaring poro kawulo ing samnya gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang poselo babet gada moro sibo ing alun-alun pertapan melabar sanggaring poro kawulo ing ciptomi danget sabdaning sang penemban sabdo wolo parandiri mangki sang wikud dibyo dari kepar ngamadar pangantikan katingal tidem jinem madaning pertapaning kembang sore dadak sakoleng mangke kapirang swara lesung jumengglung kinarya pratandha pilih sang wiku arsa medhar pangandikan
dadya kemangru jeneng pangandika sang begawan sabdawala ingkang dereng kababaring lisan.
bos peteng odono miyang panjera sarwo rukmo renggeng manik noro Narawa ta Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran ler ki laci siring tadit Wimbo kekondom re Minging Katiuping maruto Ma Mando Saparan Mangambar Kongas Yo jagat Dewa Bathara Yo jagat Pangestu Ngara Hong Wilahing Awigna Mastu Namat Sidam Sing tak caketke pirang-pirang santrik Sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala ning ora ana santrik ingkang tak caketake sowane kejaba mung santrikku sing tak tresnani ya kuwi santrik sing wujud ledek munyuk Padha Raja Sapratamu Tri Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku Ora liwat pangestu kota Panono ya Tri. Mriki kula pendhinga jiman paripin gayanane ing kasantosan. Candreku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ana ing pertapan kembang sore kene, Mbah. Ora nemlan sewiji apa kemareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa.
apa to sababe dene aku nyaketake suwaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjilo mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah, ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan Adoh Ratu Cerak Watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing Pertapan Kendali Sada. Ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lek mung sik tok goleki iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung ulet ing kulit aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita kecraping cipta aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyun mangapunten mremban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrimbyah. Sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula penemban. Kowe lha edian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa?" Lah kuwi jane penemu sing salah. Mergo wong urip ana alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmu kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Kowe arep apa tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Inggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Merga menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sampurna. Inggih.
menungso kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan orang didit inggi penemban saiki Raden Antaséna sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marangmu mandangi Raden Antaséna satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan nek lumrah panjenengan ki Ndara Antaséna Raden Antaséna kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake kon dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi ning kene iki. Kok ora saka niate Raden Antaséna saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sepun suswita marang Begawan Sabdawala mapan meneng pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antaséna. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antaséna. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora Mbah eh lah ya bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa lah saiki ngene njaba kaya akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku njaluk pangestu karo aku njaluk berkah karo aku jaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antaséna. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wene wangsulan. Ning nek ora jaluk pangapura, tak keparangake matur mboko siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicakatangen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan maju alon-alon inggih ngestahaken dawuh kene Raden Antaséna rada maju Anoman ya rada maju ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman inggih mergane kowe iki kethek mung nek omong karo nelek iki karpet inggih ngestahaken dawuh kuwareng badhe kula majeng ing kula mabiyantara maju Anoman endra ingkang puswita rum kasiring samirana mre om sekar kadu maweh raras pernaning driya om
sewu penemban. Kula menika namung badhe nyuwun mriksa. Ha, kartakon napa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Iki menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam Padang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasi ning kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati. Supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungsa. Pitakon mungkin nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene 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 lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Neng nganti lek ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani wo sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam Padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawu. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing akarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam Padange anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora isa nampa peparinging Gusti sing Mahanasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Oh ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do isa nglakoni.
racak-racake menungso kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik nduwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tahu. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungso. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang, ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punakane sing gawe urip apa piye? Hmm? Po aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat, ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati iki ora iso dijangka kapan. Ana sing tengok-tengok langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine, kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos bincang menapa telasipun umur kula menika boten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundhung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ra njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Mas. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh.
kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi ditenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit. Ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ta. Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene, ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten iki. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae. Alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cuma plong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Wala kuwi angel. Kuwi ya mdelomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Kuwi ku aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luweh. Waduh. Waduh. Ya wis ditrimak-trimakke Pak Di, sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil, lho. Keagungan, keagenganing sing gawe urip, nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi saabad meneh. Deloken. Awake anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penembahan. Ora mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggih, inggih. Penembahan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali sada, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ngganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah. Tak jaluk maringi wangsulan ya, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik. Iso njunjung kawan derajati wong tuwa. Ning nadyanto anak sugih blegedhu iso ngunjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane merusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora mbah kira-kira nek miturut paningali simbah Sabdawala panjangkaku iki lakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono.
Raden Antasena kuwi ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridhane Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Ngono. Lah sebabe apa kaku ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsu sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng si Mbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti Mbah? Gah aku kau kuwi satriya ning Sembrana Raden Antasena iki takon ki bab ngelmu kuwi ra ming bahane pelawak apa bedane soto karo siti apa tak anggap aku ora ngerti ngerti aku jawabe rasa Mbak rasa engko ndak sampeyan malah kedalu-dalu tekan ngendi-endi ora prayoga lah iya takon ki sing apik ngono lho takon ki wong urip ki apike piye wong urip kudu kepiye. Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki meng antri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ana ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan, mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ana ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padang.
Wong kene wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora di pangkat apa-apa, mendhita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendhita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenek akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah, sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak, padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbak. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane si Mbah ki mau njur aku malah iso ngrasake kendikane si Mbah sing sak tenane. Lah iya, mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene santai ngene iki ora apa-apa. Simbah iki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku iki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasak dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa nggih? Lho apa iya, Pak? Eh tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kana Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani, yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngistake dawa. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngistaken dawa. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko ong nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong Kurdo kurore kakiri kiri Ronang guna magawiyo gelari rawang wang Ong
pisang Begawan Sabdawala. Nalika semanten geger kang samya muninga. Lamun ana nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sanggane para cantrik mangyu dijanggan. Tanah sanes kejawi namung nalindra mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiyat kang samya bulat. Bolo Dewa Narpati Duminares Duminares Swara Kresna Kalangkung Tresnanira Marang Diabanon Marang Diabanon Cinawi Prakuto, wonten dawuh. Kowe iki mau sekono Ndro Mandura jare kondaya ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggane para cantrik mangyu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tok depe nang kene iki to, woi. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti Pramono piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to panjenengan mbok dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng Pramono menika kala wau. Giri Lusi jalma tan kena kinara. Ah, Prakota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Prakota. Ngandel ora. Wong kene seneng ngina karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki iket cilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning iki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Lho, iki piye iki? Oh,
wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakut? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedol pesrabakan melayu rono kok jedol kene. Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan parupane jajalan. Iblis anak. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Puladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis nerungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampean niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat, ayo. Sampeyan iku ratu dukdeng sama ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cethong gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan? Wis rasakno kan gunung tanpa guna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucaping Sabdawala. Prakoto. Prakoto. Wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujak karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perban, mboten. Prakuta mati aku. Prakuta iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjam niku senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang Sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh, mati aku Prakuta. Wonten dawuh. Awakku piye? Mboten ngerti nggih lho normal-normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakuta wonten dawuh. Ora wae kaya lah 200 kaya ngoten kok. Lho ora Prakuta tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Prakuta mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengki selak
sumebar dumugi pun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demiti akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Aduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penembahan kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penembahan? Ha, ngoten. Alus. Penembahan? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Lah basa niku penembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penembahan. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Mo. Murid, kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Status si Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun menemban. Kula muridipun menemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalanan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut oreme ora saka bolduser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Weh, nyuwun ngapunten lho penemban mataipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa. Niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempok kowe.
Boso, boso. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise boso apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten kula niku sing tratapan niku andhari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Mawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra kataran ratu Gusti dicandhak dibopong dimbrukke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syaraté akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis tenan. Iye, saestu tak tampa oleh musuwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titi wanci tak timbali padha pengin njaluk tamba karo begawan Sabdamala. Iye. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki staken dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Dawuh tangga-tangga Karang Pradesan sing butuhake pitulunganku timbalana sowan. Lho nggih ngestaken dawuh. Mboko siji ya, doko nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Katobat-tobat. Nyuwun mambang ben setu panembahan. Kono metu njaba. Nggih. Sopo kowe? Nyuwun sewu penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngopo?
Aren jaluk tombo apa, aren jaluk syarat apa, maturo. Ini ngene ya Margino. Aku mengisah menehi syarat, dungane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh. Ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah ngopo? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika langkung 6 tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 72. Bojomu 30 gangsal. Yo yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesane ngumboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku katoke kula kumbah. Heeh. Nang jeron katok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujono karo bojomu. Ngono. Iso uga bojomu kuwi pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden, terus tok anggap sinden gaweane nggodho lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku. Asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel, sing ngebel niku tulisane Wasita ngapun. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Menurah konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Mm-hmm. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate. Gematen ana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot, ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo kuwi kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge kuwi musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kuwi nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu kuwi barang ya salah ya nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godho. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diulah-ulahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Nek wong lanang ora tau tok ulah-ulahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalake wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bensine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Nestaken dawuh.
niki sebarke ning arep omah. Nggih, ngestaken dawa. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyane ngrei tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kono bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter, nek filter aku doyan. Bincang menawi betan apa-apa kula mriki malih. Ya wis ngono. Ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune tetek digal-galke. Jane bodi kula sae nggih penembang. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembang. Sapa iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking ngano pundine Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba. Watuk. Ayo, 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula umbani obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omang duwe kowe jeruk ora? Kadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Jaluk. Nggih. Terus aku kuwi mung karo kecap. Ngangge sambel. Loh. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tamba e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke. Dikecerke ning sendok jeruk jeruk purut kae ning tok godhog sike godhog silo tegese diobong jeruke. Oh. Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe ngono nek ra mari bali mrene. Oh nggih nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik nggo panganan. Nggih. Nak mengke intril udu. Iki obat tenan saka Cina. Sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penembahan ya sing ati-ati nino sekedhe asal leh kula duduk sumur rasa rasa kuwi rezekimu aku nulungi kowe tanpa pamrih wis to tak dongake mari rasa gak ya apa-apa mboten iki tandha terima kasih kula ora usah ya tak tampa ning weneno anak-anakmu anakmu pira 16 Bojo? Papat. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ning ra wong ampuh.
Iya. Lelenge Raja Maca. Sampun sing hati-hati. Alon, alon. Mesake. Kena apa? Cipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula kula ngleleng penyembahan. Ning sane iki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempoh. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cimbongan ndo dibandem. Muter kowe pluk arep gleleng ketak dasmu kowe nganten iku menemban kowe tak critani nggih hukum kuwi nang pirang-pirang nggih hukum alam nggih hukum adat nggih hukum negara nggih sing terakhir hukum karma nggih. Kuwi kabeh telu, hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kuwi lempoh, sikilmu ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulaan, kulaane wae 20.000, goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki mung bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, lumayan kula tumbaske toyo atos. Toyo atos ki minuman keras. Minuman menika toya keras menika atos toya atos dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos oh nyuwun ngapura karo sing gawe urip nggih nek kuwi duwe kaya aja tok nggo terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to tersih balekke mboko sithik kalau disuwunke ngapura tok wenehi dhuwit tok baleke karo kowe kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sak piturute kowe ditetuke aja tok nggo seneng dhewe baleke karo sing tau tok gawe rekoso kuwi seranane kowe nebus dosamu nek ora tok kaya ngene iki kuwi oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi ternyoh ati kula. Nambiyan ya kok ya nglalange raja macam-macam. Wis rasa perlu digetuni sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tak ucapake? Nggih. Bakal tak lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Menumban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaran ning sing gawe urip. Matur jembanu. Lho, Mamban. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mamban. Ayo sik bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun.
nganten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana kan. Kula nuwun panjenengan. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula Wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi mriku. Suara kula mboten medal. Weh. Monggo suara kula niku kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tak curigai? Wonten ora, Mbak? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok le meli. Yo jenengmu sapa to? Gula Gatno. Oh. Meri kali swara kula. Suara aku wis tau ngrungokke suaramu yo arum tenan yo apik tenan kok yo. Anu nekmu jeneng iki gendeng opo roti ngono ta. Lulus banget. Nggih, kula nyuwun. Dipun tambani menapa, Bang? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Moko saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Eh, menawa kita kada. Rembo terus omong tenanane. Mingkar mingkur ing kulo. Mingkar mingkur ing kulo. Lohal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Akhirnya jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Nun. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dinggo anti air. Weh, kali anti bayar. Weh. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono anggon aku kabeh banget. Eh, wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula pun pendhawuh penonton. Coba aku gumun piye matur nuwun menawan kowe kok bali serak meneh ning nek nggih nyuwara mboten men eh saya bali kana matur nuwun menawan pinjang teng kula-kula caosi bawal ora doyan aku iwak ritok ngono kok jame penemban jame iki sing marai oh nggih nggih wis tak sae engko tak larunge ning segoro nggih pas situ nek tuku jam iki sing larang ora sing golek le kuning mung 35000 kok kuning men kaya emas mbela iki wong sugih pun sewu penemban kula menika kula menika tiyang bagus-bagus sesang laladan Sidomaya Sidomaya ngendi Sidomaya panggilan kula menika mboten Sidomaya mriki oh iya Sidomaya menika kathah sanget kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat
Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi umbiyahe kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbapa. Menapa? Napa punten? Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek napa? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono men, Pak. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parang Kusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po. Dikom banyu sirih. Sesirih ngono, Pak. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, ha. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu, bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Aduh. Perban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora ketobat karo penemban sabala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya nyok nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kana? Inggih, ngisahaken dalu. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kowe. Ayo bali kana. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Siji aku nambani wong kaya ngono. Nggih. Nyuwun pamit mbah sing ana metu kana. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya wina ya ing asepi. Dalidil kaya sela blekiti sela araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balani sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyanturing sang Begawan Sabdawala dadasa kula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa larapan swana patih Harya Sengkuni. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajap ing tawang susah angin ngendi nggone. Oong. Miang kali ing kangkung peksi miberuluke ngungkuli langit. Oong. Oh, dimate? Pripun? Lah kok jebol kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguci wani, sarwa nguci wani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ten.
Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Mosok. Mosok Petro kok dadi pendhita niku ora bakalan mukal. Petro niku ngelmune sepira? Kadhik dening sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa panjen kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun awu mriki. Ngene ya Sabdawala. Pratakon ing kembang sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Durna supaya nyatakake yen to kembang sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangono pancen kepara nyata jebul kowe ing madeg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe pratana negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora segelar papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja klakon dosa. Apa klakon? Pertampan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Ing Jaja muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak mundar andir. Larak tenan to. Aku wis batin. Pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa arep Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Ning pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa arep Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan Negara Ngastina. Loh, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampean ora ngerti tata krama, sebabe sampean ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampean menika nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang Negara Ngastina. As, rasane dadak tata krama, rasane dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe orang nyawang karo aku. Aku ki piyai luhur, aku ki her, aku ki mujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadi tata kramane. Ora asan dadi anggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, oh, aja nglakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampeyan ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Purwosoto kuwi arep gawe geger pertapan kembang sore, aku karo Pak Dianoman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Thank you.
dadi cantre cantre isti. Wonten dawuh Pramban. Iki para cantre wis bubar kabeh saka pakartine Begawan Durna sing gawe ontran-ontran ing pertapan Kembang Sore. Nggih. Aku derek nom mlebu pertapan ya, ngestaken dawuh. Setelno prau layar. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku ki nek mlaku nek ora diriki prau layar iki rasane kaya ora mendayung ombak. Oh iya. Ngestaken dawuh monggo kula derekaken ya. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Iya, ngestaken dawuh. Yen kowe duwe penyakit kadas kurap gatal jamur. Atine kudu seneng. Oh iya, ngestaken dawuh. Setelan dilebokke ning player. Nggih. Wis ora kok nyetel. Jalanipun kados pundi menawa? Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile. Nggo nyenil kuwi dipecet. Engko ora mbukak dhewe terus dilebokke ngono sidine. Oh nggih, wis ra kendha. Engko ora muni dhewe ling gedheke nggen pundi? Nengno wae engko ora gedhe dhewe. Anggris dipecet nyenile engko gedhe dhewe. Oh nggih, wis ra kendha. Sartino malam minggu Oh,
sembah nuwun. Iya. Acara apa, Mak? Iki acara ngluwari nadar penjane keluargane Bapak Slamet. Iya. Uga supitan nek ora kleru, Nak. Iya, sing wigati ngluwari nadar. Panjenengane sing wis nalika semana peputra lair kanthi yuswa kandungan 5 sasi pirang dina ngono. Lair jabang bayi, Nak. Iya. Ngendikane apa jenenge kuwi? Drijine mung kaya pentil-pentil. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ewadene pinaringan ngersaning Gusti sugeng. Iya. Nganti tekan sprene pinaringan sehat Bagas kewarasan. Mula Pak Slamet ngendikake nek nganti anakku iki engko iso waras sehat nganti tekan dewasa bakal tak tanggapke wayang. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki panjenengane ngluwari nadar, ngluwari ujar sing wis kelakon ya, Nak. Iya. Bengi iki. Iya. Sadurunge diteruske panjenengane Pak Slamet, monggo tak aturi tindak ana ing panggung iki ana kupat luar diluari bebarengan disekseke dening para tengga teparo mitra kawruh sanak kadang sing padha lenggah bengi iki. Iya. Wis luar nadare panjenengane Bapak Slamet. Oh iya, monggo katuran tindak mriki. Monggo Pak Slamet. Iya. Sak karo garwane ya ora apa-apa. Iya. Garwane salah siji wae. Loh, garwane pira ta, Nak? Ayo. Pak Slamet piyai dukdeng sama lading. Dukbis sama kubis. Iya. Ya monggo. Pak Slamet pundi kali ibu? Iya. Pak Slamete pundi, Bu? Ibu, ibu. Nah, Pak Slamet pundi, Pak Slamet? Iya. Moga moga tindak mriki, tindak mriki mboten apa-apa. Iya. Eh, eh. Kuwi iki sing digawe kok medun piye? Kok malah sok geret medun. Moga menika panjenengan kali ibu menika setunggalipun, Bu. Nggih. Yeah. Nggih, okay. Dipun sekedhek. Nah. Monggo bismillahirrahmanirrahim luar ujaripun Pak Slamet sak keluarga. Monggo dipun sendal. Monggo. Nah, pun. Iki disebar. Sebar. Jan rabies ki gragas kok. Wis ngakon sapa kok cipika-cipiki kuwi. Ora apa-apa wong anu matane Slamet ora jelas kok. Heh. Wong sing larang mrono kok tak cium. Ayo jenenge ora ngajar kowe ora. Ya ora kurang ajar kan golek-golek vitamin ki menawa. Golek-golek vitamin. Ya, ki yo dikancani karo Lek rabies karo adikku. Wis ki ya karo Mbak Nyahni. Heeh, wah. Wong wis nggawa aku lho. Wis ndek bojo aku gedene semene. Kok ora ngwongke aku? Aku kurangane apa to, Mas? Dadi bojo peluwak kaya uret ngono aku ya wis gelem. Ya kowe iki santai wae to, Dik. Kowe iki kemrungsung wae iki. Kemrungsung piye? Kemrungsung. Hawane iki mung ingin wae lho. Ingin ki ingin apa? Ingin membunuh. Lho aku kira ya wis wis kurang piye coba nek kaya aku ki awak wis gedhe. Iya. Wis lemu. Lemu. Daging wis kaya ngene. Arep piye? Ha sapa ta? Wong iki ya wonge seger. Nah. Lho piye iki ya seger tenan. Seger. Seger apa? Seger du. Ayo, lek ngendikan ki jumeneng ora men penontone prisa kabeh. Iya.
Gon semene nganti do untel-untelan kaya ngene kok. Ya ming arek weruh kowe lho, Mas. Aku ya gumun lho. Nah, aku ngono ora pati penting sampean, sing penting kuwi. Ora kene maju kene. Mergane sampean ki arep digo uncek ngono. Uncek apa? Lah nek coba tanun sewu para pamirsa sedaya. Nek bojo kula sak menten iki njuk kula semanten gedhe niki lek ora jumbuh ya. Neng aku ya tetep tresno arepa kaya dengkul diketik-ketik niki bojo. Arepa kaya wedhus diketik-ketik kula ya wis tresno. Ditampa. Tak tampa kok iki. Heeh. Arepa kepiye-piye tetep tak tampa apa. Ya kudu ditampa. Neng aku umpamane rung kebaca cuma pilih anake jane. Oh, piye kuwi? Oh, lambemu ku tumbak cucukan kuwi. Kok tumbak cucukan iki? Piye ta? Kowe iki positif kowe aku kebaca nengkring jar. Wah, ora masa aku karo anake wae. Mergane nggo namu cilik. Cilik ndasmu kuwi. Anakku. Anake iki ra yo meng arep ngemi aku to, Mas. Ayo ngemi karo kowe ra apa-apa. Aku. Loh, kowe nek mik kaya ngono kuwi kurang piye? Wah, seger. Lah kowe nek ora kepengin mik malah ning nggon aku kowe. Wah. Aku ndek wedhus meteng nang ngono. Nah. Luar sing mik wedhus. Ya ora apa-apa ta? Ya ora apa-apa gundulmu kuwi. Alah wong gek ben weruh wedhus lanang kowe mbok gacarno. Gancar wong kowe semingkir kok. Iki lho Mas, iki lho Pak. Apa? Mosok pomene ora mbok mi. Kowe nek pomene mi siji, semaput. Ora aku seger mi siji. Mi loro wah, cile. Piye? Kumoh. Kok iso kumoh lho? Kokean. Ayo nek ngono kuwi piye wis? Kokean. Kuwi jimi wong sak desa ora rampung kok lek. Padake. Padahal sak desa. Ayo. Aku mbayangke lek kemruyuk kuwi lho. Kemruyuk. Coba kalau Mbak Cange, coba nek ndek bojo kaya ngono kuwi. Oh ya sia-sia kuwi ki ora. Sia-sia mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Mbok ya digandeng. Wingi sak gandengke. Apa? Sak gandengke ora trimo. Aku wong ngene gandenge mau aku. Tak gandengke trek. Ambo kuwi. Oh, kok kok digandengke trek iki piye? Tak gandengi sih kurang trimo e. Alah, wong bacan aku bablas to tekan sar kembang kono ya nesu goleki. Nang kono wis penak lho Mas, aku mbangane dadi bojo peluwak. Rekoso ati ditanding-tandingke. Mbok yen ngerti kaya ngono aku pengen dipek Pak Slamet wae wis ben lino. Heh. Piye? Piye? Kowe dipek Slamet. Wah, malah saya ambyar. Kok ambyar piye? Nyanyine iki bloboh nyanyo. Nyanyo apa? Apa anane lho? Blabloh nyanyo. Srajrut. Seta. Bojone papat. Bojone piro? Papat. Wah, berarti kowe kalah, Pak. Kalah piye? Lah wong kowe iki ming telu kok kene papat. Ha iki rencana tak tengi mbokmu iki. Jerat di tengi. Meri. Kita ini piyai ini lah sepiro. Cili. Wah. Neng kumpul aku. Elok tenan. Ayo. Piye? Sampai sesok kisuan Pak. Selamat jaluk cekelan. Cekelan apa? Jimat sing iso ganti. Aku nyekel demo ora cukup ora rampung apa. Kok nyekel ngene Pak Slamet. Ora sudi. Maksudnya dongane ngono lho. Nganti kok ngene Pak Slamet iki apa-apa wong karo ndekku mbok ndekku. Ning nyatane garwa papat iso rukun. Iso apik. Sing apik ning kono kuwi. Nah, kuwi. Lah kowe iku lho bojo telu congkrah kabeh. Kowe kuwi disyukuri. Syukuri ndasmu kuwi. Ono bojo congkrah kabeh disyukuri. Ya disyukuri. Sing korban ki anak e nyok. Ola asu ya. Saksine ya nama Sena. Oh iya. Dadi seniman ki jglo ana contone nyonto Pak Dalang.
Pak Dalangku senajan perwira, kondang sugih Bandha Raja Brana, ning ora kaya ngono. Ora kaya ngono. Bojo mung siji. Sing ketok. Sing ketok kaya telung. Ora mbak wirang lho. Tapi ya. Kok siji sing ketok garwane Pak Sono mesti sitok Mbak Agnes. Kuwi muni piye kuwi? Cangkeme muni piye kuwi? Cangkeme muni piye, Pak? Iku kuwi. Sing muni kuwi Pak. Muni gak aku to. Muni piye kowe? Mbok sing positif, Pak. Ora macam-macam. Ah kok sing ketok-ketok. Iki mau ngomong apa kowe mau? Ayo. Dicontohi Pak Seno garwa mesti siji. Siji. Lah iya. Ku garpe. Lah iya umume iki garwa ki mesti siji. Ya kuwi umume. Lah kae ya ora umum kok. Wis ora umum. Ah kowe iki ora ngerti kok kowe iki. Wong iki nek sindas-sindus tak gesek iki omong aku. Mesti saking larise Pak Seno, Pak Seno sing bayari. Sapa sekondo? Wong wingi nang sarkem ki. Piye? Kapan? Kapan? Wingenane. Wingenane ki nebus KTP-mu kok aku. So. Ora kaya ngono. Kene sing kurang iki ya kowe kuwi. Anjengat. Iya. Kene sik kurang iki ya kowe kuwi kok. Jane asine sing kurang iki wong loro. Lah kowe iso wong loro? Ha iya wong aku bareng. Ya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pukulon. Nek Pukulon nyuwun syarat srana, bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yang kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru, kaloran kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegor. Pemenang yang milik Dewa tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk mir cah kok ngayal ora jamak-jamak ora wis kowe santai wae kowe meneng kita arep ngopo kula mboten sarujuk kula mboten matuk wani wan wonten jawu siap-siap omong-omong mbokmu aku arep perang karo Dewa. Nggih, Pak. Ngestaken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo Dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kulo garis bawahi aku kuwi wong bener wis aja kok sampean wis kerubutan para dewa ora bakal aku wedi kita bakal ulun banjut ha kita bakal ulun banjut banjut iki wae Pak banjut iki dipateni arep dipateni po iya kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah candra dimuka ora masalah Gong, kawah condo tu mungkin gue para wong-wong jahat. Lo, aku kan harus pantas mangpan yang kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Buat kenapa apa? Nek sampai nih somatan nih kulo. Neng carane sapi mang jagal sek pukulan. Lo,
Mang jagal sih. Nek kula wis iso mo jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong wajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Ora ngrasa cerewet iki sare dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar kak wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampai orang menengke Dewan Daru, Jalan Daru Rawe Lantas, Malang tak putung. Kita wani karo panjenengan pun sinta wedeni apamu. Ayo, ning di papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplung ning kawah condo di muka. Siap ayo, ora bakal aku wedi rupak wani, jembar wani, rekane aning. Ngapa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasake Bagong. Aku tadi kowe wani kalau Bathara Guru sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Aku tadi wani. Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti nelek wajib diwaneni, Tru. Nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Karang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing amba kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane nang ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane nang ndi? Ya. Aku tak mangkat metuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rong bis. Bang, kamu mengijen aku. Orang aku yang kau rombongan. Dan tidak kira-kira dewa-dewa do. Orang meneke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Aku yang bakal nyokok lu gue yang para dewa. Ya. Sekarang ngalir. Baca terus. Ya. Ayo pak. Iya kan? Ya. Sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu Yadi sing. Kau ngomong apa ya? Radang. Parang ya pak? Iya sing hati-hati. Wes. Lenggak sing sekepina. Aku mangkat aku. Ngopo kok ra sida?
Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Hmm. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Hmm, wis sok WA aku sok ngonangi ya. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kowe iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dungulmu melocot kok ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya. Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Meng. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak mertu njaluk. Ya sing ati-ati, Bagong. Ah, pethoke aja kuwatir, Mir. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula ki wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolo gareng. Kusule.
mumpu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti muran bago kekeri ing jaman mbok yo sing eling eling pamowo iku putoyo matur sembah nuwun nak. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh nok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki mbeng iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau mbeng disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Iya. Terus iki mbeng iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra karo sing lenggahe neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jeneng iki dadi karyawan. Ya, panjenengane Bapak Kundang ya wis dawuh kaya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awak dhewe kudu nyaur. Iya. Ya wis konsekuensi ra apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Jadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngambil wayang gamelan. Oh. Monggo tanpa hitungan, no. Iya. Engko nek disuwuni pirsa pintanu nyewa pinten Pak sak karemu, sak anane dhuwit, mesti ngono kuwi, no. Oh, iya dadi kepenak. Iya. Mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendake nang wayang, pendak-pendake nang wayang ki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kundang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene rombes kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang kino. Iya. Nek ya panjen lho orang kok perkara nontonnya bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi
piwucal. Ya, mergo wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya. Sing iso disupuk ning nggon wayang kuwi iso disinau tenan. Ya. Gelare kaya ngapa wit purwa madya lan musanane cerita jroning wayang kuwi mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala kuwi mesti bakale sirna, becik kuwi mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak. Iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Tenan kok no. Wis luar biasa. Mula penyanyi Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nireng sambikala mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang sarang-arang banget ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso we gelar pergelaran wayang pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet iya ngono ya Mak iya ora ana wong wayangan prei tenan ya mula wis panjenengane gawe pergelaran wayang matur suwun muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan pekasan iso dadi sarana pangupa buganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya nak ya matur sembah nuwun ya heeh janjane jujur wae aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawani asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan bangun pabrik modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae tekan sulene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesone yojo ya ana Semar bangun SKE lho apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho nok iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane iya dikarang ora masalah heeh waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae iya bengi iki ya ngono. Nah, tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku iki ana kok panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi, ajeng derek nyumbang gending bawolan gending todomoto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki padha wani no. Ya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Ya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Ngker. Ya, ora usah kesusu. Ya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun Nyuwun Gending Blitar ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa semoga menjadi jaya kagem Bapak kagem Bu Cangik sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya Madiun tanggal 21 Februari 2020 Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Ning daleme Pak Yuswanto ning Madiun no. Oh iya. Ning catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme
Pak Yuswanto. Oh ngono ya Mak, ya mulai iki dibenerke ning Madiun. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke, nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki winatesno. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Heeh, saya nek suwane ngetan-netanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Heeh. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilalah menika mboten rawuh mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kundang mugi sehat lan rejeki banyu mili amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben rapopo no. Oh iya. Iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa. Lan lagu tembang kembang rawi nyekar Mbak Agnes matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. KRT Prandon dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget ngene iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok, Yu? Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin kita ae urung apa lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Heeh. Ayo, jumeneng. Ya. Ora apa-apa nganggo catatan ora masalah. Iya. Sesuk nek sesuk kene iki tak nek papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Jo kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe Dalang Sino Channel. Iya. Karo channel Kliyang Kabur Kanginan ngendi DG channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya. Mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasa kesusu-susu karo penyanyi Pak Kundang diparingi waktu sing sak oke-okehe. Ya, mangga. Thank you.
Ora apa-apa. Ya, ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Yojo ya arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai sobo ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di Paido. Lho. Di anu diudi no? Ya diudi ya. Nggih, menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng menyanipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Iya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi. Anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki, mugi-mugi sak mangke nambah onorjo. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Heeh. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal di laksanane tanggal 11 apa tanggal 12 no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tandha mata. Oh ya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI Cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nyuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Nah, monggo. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo, monggo. Ya dicaos si mik. Ya wah. Didepke merana. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Ya. Nggih, tandha mata. Napa? Tandha mata. Matane sapa? Lah, matane sinten? Nggih. Oh, pun saya bu cacat netro kok lagune tandha mata. Lho. Lah, menapa nek paring tandha mata niku khusus kangge wong sing awas tok. Sing boten awas nggih pareng ngaringi tandha mata nggih. Lho, lha jeneng no. Nggih. Salam sampean pidalem wonten mriki kemawon. Nggih, wingking wingking peken iki. Oh, nggih, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih, sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel, mangga. Jeh, mangke lepat pangapunten Mas Seno wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa? Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Syukur bagi dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho. Nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Nggih, gampil manjang kabeh. Jeh. Mbah Kung sugeng rawuh. Nggih. Ugi Mas Oni
ngalah berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawon nderek donga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutresno tansah manggih kabagas warasan. Amin. Winanto bagyo mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rejekine. Amin. Nggih. Nek dawa umure tok kleru, nggih ta. Nggih. Mangga. Tak rewangi lara lapa jan Gusti adil tenan kok nak. Iya adil piye ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu. Loh nek mboten diselingi guyon mungkin ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampean. Lah ning sampean nuwun sewu. Nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku ra adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Lho. Mang pikir dhewe. Nggih, teruske Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Jebol tresna mumung lamis nano lamban iku yo gecul. Loh lah kula nurut dalange lah darange jare nano ngoten ya kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh ngoten. Nggih. Nora nyiro tabar pisan yen sliramu citra janji Mbak yang roh mangsan nono dek naliko tak tres nani kok rumah saku kok padha meneng ini ki ngematke swara sampean iku lho lha jemula dalange menak iso nyambi udut lho kok sampean weruh lho sinten sing ngomong kula roh lha sakon iso ngarani kula nyambi udut lha mambu oh nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Piyai nuwun sewu, tunane netra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga. Niki kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampeyan tenan. Ora ketang pedhot dalan ya biyen. Wong sampeyan niku ya ora sang ngarani sepi, wong sampeyan niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah sangkriman sithik. Napa? Sapa iso mbatang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Lho. Piye, Mang? Wong wuta kuwi ngantuke piye? Wis apik iki, iki jero iki. Wis, Dang. Wong wuta niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra pereh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbak ini ki nek ngantuk mesti nek mripat mesti dingin-dingini. Nggih. Mergo pereh. Mergo pedes. Nggih. Nek wong wuta ngantuk piye? Piye pripun, Mas?
Malah kula ora ngerti jawabane niku. Lho. Lah nek kula jenenge kula datangan yo ora tak duduhno sik. Wolah edan iki. Lho. Sampeyan kok marahi ibu. Jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to, kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Nah, sinten? Nah, termasuk dalange ya termasuk edan. Lah kok kula edan? Lah ngerti dhewe wong ngerti nek omong dhewe sauri dhewe jajal wong piye kuwi. Wes, nek ngono kuwi wong piye jajal? Ya wong edan iki ya. Nggih bener. Lah iya. Mangane niku kan Pak sinten Pak Kondang Sutrisno bijaksana. Bijaksanane pripun? Ya ngerti wong edan diklumpukne kon seneng terus disangoni. Oh nggih. Lah yoga-yoga niki kan gambli wong edan. Nggih. Asal ini pertanyaannya, kok sampean gelem pintas nih orang wong edan? Loh, lah kulo kan wes ngomong, kulo kan mantane wong edan. Mulai ngayal. Loh, iya. Iki ra weruh we ngayal. Loh, apa meneh nek weruh? Loh, malah saya ngentekne sinden. Eh, gak ding, gak. Nggih. Lajeng ki, Mas. Nggih. Neno. Ora liwat. Antum selamat wang sinawang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Lah lagune napa, Mas? Lah nggih. Napa? Tandha mata. Lho. Cih, monggo kanca-kanca nderek tepang gladi wanuh. Nggih. Sopo bagi sok ben dijak ning Ngawi. Teng pundi? Ning Ngawi. Lah niki pun teng Ngawi. Lah niki nak ngene iki kan daerah kula sokor bagi nek tanggapan sanes kula dijak. Oh, nggih, minjang. Ya. Ya, tanda mata, mangga. Dibukani celuk mawon, Mas. Ngoten. Nggih. Senatyan to ora mengsro. Tondo moto sing tak tompo senang yang namung sepele ngademake kabeh lelap bete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake rasa ning atiku kae tondo moko mertandani atiku tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing netra tak simpen ana kamarku dadi sulih mring sulih rambu tak simpen ono hatiku liya waktu bakal ketemu joget yuk, joget yuk.
senajato ora mengesro tondo moto sing tak tompo senajan amung sepele melengake